Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Nong. Di gudung wis cepet meneh. Iki Mbak Nong lagi cari daun katu di belakang rumah. Jadi kakong juga udah tak kasih, tak bawain lauk dari rumah. Jadi iki arep masak. Bos penting ya arep bener tadi ada. Kayak mau wis enek. Bisa lempar tak pengen ngopo-ngopo kan anak cik rewel teman-teman ya. Ben tak masak nih. Mbak Nong juga pasti sik lagi enggak bikin kerupuk di sini. Santai. Apa sih yang bantu dong kita ngelak ngambil ini ya. Alah. Tunggu sih hati-hati tak kayu tak kulit deh. Sik. Bingung harus masak apa lagi. Tidak dong buat ini. Nah, sik mba-mba. Sing anaknya apa? Sik rewel teman-teman kayak sik. Ngurusi mama isi ngurusi anak jadi bapak isi umbah-umbah. Oke okay, kita nggak masak cuma SP ya karena apa Mbak Nong rasa masak rasa isa sben ya wong Mbak Nong nganggur ya an kita masaknya di sini biasanya kalau Mbak Nong ditaruh nih gue nganu kayak kamu nggak pakai ini teman-teman. Thank you.
Guys, ini lanjut adang nasi. Nah, Kang Ojak itu seperti ini ya. Kalau adang nasi, kalau enggak seperti ini dia enggak seneng. Ini ambo dhewe, Magicom itu enggak pernah kanggu. Selalu adangnya seperti ini ya. Tuh. Nih, Cik Mbak Nong baru pulang dari warung tuh. Hah? Ya Allah, leker masak. Lah istimu pernah ngomong? Enggak. Heh? Enggak. Lah istine ndi? Lah kae. Ya wis ra sida nekno. Lah wong nyayur kecil. Ya wis ra sida nekno. Aku kage ke warung, lah wong ora nek sayuran. Kae ngene Mbak Natem. Yo wes nelo tak gek saya ora poe. Kuak e. Bener yo ora sah masak. Wong wes nek sing ora matur. Wes ora sah mau nganu badir panganan ora sah. Yo wes. Lah meneri. Mbok tak enteni ngono. Lah yo ora omong lek siki. Yo wes, ora omong Esti e. Sadang nasi wae. Nanti wis tok nungklik-nungklik nang warung golek nganu. Golek sayuran. Yo wes nek engke sesuk meneh. Oke, guys, nasi dimasak karena mbak itu nggak mau besok lo besok jangan sekarang habis airnya. Pokoknya mama ada. Mau mandi ya Mas saya, yuk. Sama papa nih mau. Boleh gitu. Boleh. Biasane ora gelem mandi. Bene cah cilik iki rasa dianu lho. Heeh. Wis cah cilik ngono kuwi kok. Ndek kene. Kowe iki tak kotak nang lho mengko ngerti mbak iki ngomongan anu kuwi nek wong utek masak meneng ae. Lho mbak iki nggowo sak Indonesia Raya merdeka. Sampeyan jare kula nggih sego. Lah iki lho ora iku warung golek tempe kira nggowo. Ya wis ora apa-apa sak. Lho. Aku yang ngomong mbak iki lek diceri. Kayak foto apa makanane? Hoi. Lah kae muso apa nang ngene Mbak Natem ngono. Wah, aku yo dijak yo ora gelem. Iya. Wis gedhe sarapan. Lek wis sarapan to. Wis. Eh, wis sarapan lho. Yo wis iki disayur sesuk neh dereng kulkas. Lah wong kowe iki ora mau anu lho. Ora aku ki ade paling tuku dundane. Untung jarang urung masak. Lah iya. Paling es iki mbok omongi paling aku wis ning warung, ha. Oh, tapi nah tapi tok ku ngono apa ngerti? Mbak kok subuh. Eh, wis bae aku. Aku gur ngomongi mbak iki yo mbak nang ngoteri sayur. Ya aku kan enggak ngomong karena es di luar tuh jonjong ini. Kayak ngomong di tempe, tak kira pun gue tuh goreng tempe. Itu lah konti kafe. Orang apa pun. Teh kafe nggak teripangan guys, ini dia kira masak ini. Ya ini ngeteri pangeran mentah tapi. Yo kan yang bungkus orang. Sesok kok lah kayak pangeran. Dari kenta, yo kan gue soal masak. Yo ora, iki gue sesok iki. Orang sak kafe dimasak, kur lebar bakbok. Lagi aku jangan bungkusin. Orang bikin aku bingung lah masak apa, kok tak. Nah, ngono kan. Sabun.
Aku sih ngomong karo SD nang warung iki. Kayak tempe ya. Paling ngertine sajene greng tempe ngono. Iya, sing ngono. Aku yang buat dhewe ambun to dhewe ya. Yo. Eh makanane spesialis. Heeh, spesialis kan. Ya ayo. Spesialis lambung. Ora. Doa. Saya mau wis mari kita mari. Tuku. Aku ayo gur tuku sayur. Kita elah ke dalam kulkas gur. Belum jauh sebeneng ini kan ketok. Kayak Mbak Ikis di bawah. Hah? Yang makan ADW wong piro. Mbak Ikis ada di rumah. Iya. Bisa. Bisa. Bisa di rumah. Wes, gimana dimasak sesuk meneh. Nek tapi dene ya apa to? Ya bahas e. Ada panas normal itu dulu kan. Sore lah. Are makmu segone matenge urung kok makem to? Segone lho urung opo-opo. Lanjut to. Oke, iki anu wes. Ini dilar wae nggih sing bawaan sampur kan. Ayo baru mau napas udah dikerucut terus enggak bisa bernapas tahu. Mateng. Udah sego erung mateng udah serapan. Lah sego gawa. Oh gawa. Tapi go tiwul. Ya wis. Oke, teman-teman, wis enek lawuh wis ora bingung. Ora tetek utek. Mbak Iti wis nggowo saya tak embuh. Emang Mbak Nung nggowo kuwi apa? Kurang. Asline gelem lho kita gendong aku. Gelem, gelem tak gendong aku, gelem tak gendong.